bakal bangun alas Mandala Sorayuh disengkuyun Rama Semar Badranaya. Rekat lampahing dan rata Prabu Kapteng suku ning harga kang irang tumingal Mareka den prayitna samorere kembali titiyani gelar-gelar semet di tengah latar milangono lin bahang Bima Sekti minangka gembalaning carita ingkang mapan sering karang tumariti yo ing karang gumenggeng yo ing klampi sireng Pandhawa walit lungguh oning cikra sekang sila tumpang tenguk-tenguk nemu kethuk klintong-klintong nemu kenong nengge Lurah Semar Badranaya duda manang munung janganan Smara Santa yo Sanghyang Ismaya Dewa ingkang Ejawanta jimat ingkang bisa tata jalma kinarya bebundeling tanah Jawi pamomonging para padang Pandhawa sinasa kembang barat jambul lanen nanging pranyata sekti mahambara limpat seprapat tamat nampi bisanipun ingkang putra Kyai Lurah Caru Bawor Nala Garing Sumawana Pitruk kantong bolong mangkono pangundas maring Ndra kang kebabaring lisan Acarya Partawekasan wa eka ta
geni moyo Soprat Tito Om Lae amble gegek ugeg sadulita mel lungguh oning cikrak jegang sila tumpang tenguk-tenguk nemu kethuk glindong-glindong nemu kenong anakku Bawor gareng pitruk sumusul onong pendopot silik oneng gumenggeng kene Bawor Hun Gula Bawor mak Gula ngaturaken bekti ramane Semar mak ya Wor wis tak tampa Bawor pangestune wong tuwa dage tampanana ya Wor nggih bundel ning kunjunge Bawor kalampun nala gareng kula ngaturaken sembah bekti ramane Semar iya nala gareng wis tak tampa pangesring wong tuwa dage tampanana ya nala garing kapundi senggon dadosaken kawil kawilujengan gareng ngomong angel ngomongan enak bae gumun gareng domong Kang Bawor asal lambe ngrego ngomong angel ning ngrego mangan jan enak bae kula pun pitra kentang bala ngaturaken bekti Rama. Ya wis tak tampa, Tru. Pangestuku tampanana ya, Tru. Kapundi sing ndadosaken jejiman. Kepiye, Tru, wusananing nggonmu tautus supaya njaluk pangestu bakal mbangun alas Mandala Sara ngasaning Prabu Suyudana, Tru. Nuwun-nuwun sewu ramane Semar gandeng kula menika sampun sowan wonten ing Praja Ngastinapura nanging dereng nampi kasilamit. Siswanipun Pendhita Duna menika ngamuk punggung boten nrimaken nanging kasor juritipun malah saniki dereng nampi pekabaran ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana. Ngono, Tru. Lah. Jane anu kepriwe, Mak? Inyo ngarep takon jane ramane Semar bangun alas Mandala Sarake gumune nunggu ngapa gumun. Ing atase karang gumenggengke ambane ora patut be jarang diambahi. Ramane Semar kulinane ndherekaken Dararjuna, ndherekaken Darabimanyu lunga. Lah kok ramane Semar bangun alas Mandala Sara mangkat jerene alas kuwe angker kepati gawat kliwat. Sabda mara sabda mati jalma mara jalma keplayu. Bawor, Hun. Ngene ya, Wor. Wong kang jatmika mono mau siji Sekti lan Mandraguna iku dadi lelandhesaning diri. Mula kudu adhedhasar Surangkara. Suraya sudiring budi para suring pati datan keweran anring kawruh ngurubiya tan tinggal ing Kramapati nora kena sarasa tanpa sujana. Apa maning kowe lah angel temen golek ngomong berat. Wong Sekti Mandraguna kuwi dasare kuwi diri pribadi. Ora kena semengah sesongaran, ora kena tumindak angkara, ngono Bawor. Oh iya kuwi. Sing cetha bae manggeran nganggo basa kawi angel kok gumun. Banjur kang ulah adiling praja kudu sambegana budi nindaning reh nawung krida. Kudu limpat seprapat amat. Solah bawa prajagung adhedhasar marta tama ngenaki kapti tan ngres pangresing dana denda. Apa maning kowe lah angel temen si mama. Wong sing
ngolah kaprajan kuwi sambegana ki kudu pinter kabehane. Oh kaya kuwi ndotok mubeng-mubeng golek ngomong angel temen. Banjur pangolah tata krama kudu parameng sastra. Dedasar anuraga momot jatmikaning budi limpating sastra niti sanggyaning rawijagnung yaiku enggoning praja kudu mahasing asepi mrih tan kena pangrencana ing saniskara. Nah angel temen sih ya ngomong ki sing basa ngapak nek ora ngapak ora kepenak mak. Wong sing duweni tata krama ki kudu pinter ngolah basa. Anuraga. Solah bawa muna-muni kudu ditata, kudu dititi, Mor. Oh, kaya gue. Mulane ramamu Semar Badanaya ki kepengin bangun alas Mandala Sara ki mung kejaba pengin nentremake marang kawula ning Praja Ngamarta. Murid dadi kawula kuwi tansah manembah manekung puja marang Gusti. Awit ana ing alam padang kuwi bebasan mampir ngombe slak klewanging godhong pari. Kudu tansah duweni lelabuhan kanggo apa? Lelabuhan kanggo wong urip sepadha padaning titah. Karo wong tuwa kudu basa. Yen nuju negarane kena pagebluk kudu ditata ing pati, pecat ing nyawa, luntak ing ludira. Oh kaya kuwe iso.